lambang pantepasulan upamaneka lintang tulya kusumayana sumawur Koden prayitna semuriris semuriris eka balik mboten nyono Ndara kula Pandhawa ngaten to cariyosipun sinuwun. Ya, pancen mengkono Kakang Semar. Mula tumuli tukul rasa kuwatir jroning penggali ingsun. Yen to nganti ana apa ping tumanduk marang momonganmu para Pandhawa ingkang samengko tinimbalan dening Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah. Apa ora Kakang Semar kelawan Nata Ndarawati ingkang bakal kelangan kelawan kadang-kadangku para Pandhawa? Monggo kula niku apal. Apal karo pambegane adi kula Manikmaya. Nek jane adi kula niku aten-atene apik, aten-atene becik. Mung merga mbok menawa ana sing bebujuk, ana sing gawe srana utawi sing matur ngersanipun adi kula Manikmaya wekasan ngantos kuwalik paningalipun Bathara Guru lha niku sing kula kuwatirake. Mula tak suwun kanthi banget Kakang Semar aja negake marang momonganmu para Pandhawa Kakang Nayantaka. Semareka den prayitna samuriris eka balik titiyani gandayani trisanya purnama sasi gilar-gilaran ing tengah latar milang lintang Bima Sekti. Lah terus apa ora luwih prayoga lamun aku kelawan Kakang Semar nyaketi Kahyangan Suralaya ora ketang mung nitipri saka kekadohan apa ing dumadya ning Kahyangan niku langkung prayogi. Nala Gareng Petruk Bagong kowe sowan ning Ngamarta melu aja jaga negara Ngamarta. Aku karo ndaramu sinuwun Kresna ana wigati para kawan. Ngestakaken dawuh Pak, ngestakaken dawuh Pak, ngestakaken dawuh Pak. Nyatang ning kalangan gelar mandan moncar. Ya.
Merano semobang wangaruna kadinetraning uga rapuh sabtaning kukila ring kanegara saketar kene dungane engkung lir wowo sing pine panca Babato ing ayam wana mrak manguwa ing pagagan Kakang Rada prapi di kula dawuhaken Kakang Resi Kanika Putra supados samboyong dhateng pun Puntadewa. Nanging nyatanipun menika teka Kakang nganti kalawan Pandhawa sekawan. Puntadewa mboten kepareng sowan. Ah, nggih. Sekawit kula sampun matur kersanipun Adi Pramesti Bathara Guru. Kawontenaning ingkang dumados wonten ing Sanggar Pelanggatan Negari ing Amarta. Kula sampun ngendikaken menawi dados dawuhipun Adi Pramesti Bathara Guru dhateng pun Puntadewa nanging adreng Werkudara Janaka tuwin kembar. Anggenipun menangka dados wakilipun rakanipun utawi Narendra ing Amarta inggih menika pun Puntadewa. Dados ingkang dados wakilipun Werkudara Janaka miwah kembar. Nggih, mekaten di. Kula semanggaken. Anggenipun badhe andangu dhateng pun Werkudara sakadak. Nanging kula aturi ngatos-atos lho Di, sabab kula nuwun sewu. Werkudara sajaipun sampun sangu. Ketitik piyambakipun sagah dados wakilipun pun Puntadewa. Kakang Rada Werkudara mboten badhe ngungkuli dhateng pangwaos ulun. Werkudara, nggih. Apa pancen kepara nyata sira ingkang bakal minangka dadi wakil ing kadang-kadangmu, minangka dadi juru wicara? Ya, pancen bener mengkono. Yen ngono kita ingkang bakal paring wangsulan kalawan apa kang dadi pandangan ulun. Yen pancen mbok keparengake aku bakal mangsuli apa kang dadi pitakone Bathara Guru. Ya guru kakekku. Nanging aku njaluk kanthi banget wangsulanku mau petungen kanthi adil. Adil ingkang kepiye? Merga jalaran nggonmu wis ora seneng kalian para Pandhawa. Nggonmu wis duwe rasa gedhing keburu sengit marang aku sak sedulur. Bisa uga wangsulanku mau bener nanging mbok luputake. Merga wis linambaran rasa ora seneng kalian para Pandhawa. Ulun bakal benerake yen pancen kita bener nanging ulun bakal ngluputake lamun kita uga wangsulan kita ora jumbuh kelawan kang dadi karep ulun. Yo yen pancen ngono aku sumadya mangsuli apa sing dadi pitakone Bathara Guru. Werkudara, nggih. Kadang kita luput bakal nampa paukuman merga ngagem asma Puntadewa. Narada kakekku wis ngerti. Yen pancen mbok luputake nganggo jeneng Puntadewa, lupute nggon ngendi? Punta kuwi luhur, dewa kuwi wis ngarani. Tegese kadang kita kuwi keluhurane ngungkuli para Jawata. Keluhuran sing piye sing mbok takokake? Merga tumrap aku keluhuran kena sambung rapete karo rasa pangrasa. Keluhuran kena sambung rapete karo ati. Saya tak takon karo kowe. Punta luhur dewa wis ngarani. Tegese keluhurane kakangku kae nglungkuli marang para Jawata. Monggo buktine ya ana. Aja kok wujude brana picis. Nadyan uripe Puntadewa dijaluk marang sak pepadaning urip bakal dipenehake. Waton kuwi dadi kabagyaning wong sing njaluk marang uripe Puntadewa. Apa kaya ngono kuwi kakangku kae kurang luhur? Apa isih kurang dhuwur derajate kakangku kae? Mula saiki aku tak takon.
yen Bathara Guru dijaluk uripe dening titah apa mbok menehake. Wis kuwi wae wangsulanku. Terus saiki aku tak takon lupute ana ngendi teko Puntadewa mbok luputake. Mergo nganggo asma dewa apa wong nganggo jeneng dewa diluputake. Mongko sing jeneng wong ning jagat kuwi pirang-pirang nganggo jeneng dewa, kena ngapa ora mbok lak salahake. Baladewa kaya nganggo jeneng dewa, Dewa Brata kaya nganggo jeneng dewa, kena ngapa ora mbok luputake. Luwih-luwih kakek abiyuk kakek Dewa Brata ing Ngetal Kandha. Dewa wis ngarani Brata kuwi lakune ngungkuli parang para dewa, kena ngapa ora mbok pidana. Mudhar ora. Ya ora taya. Werkudara iki pancen pinter kok. Ing ngangka loro kadang kita ngagem gegelung keling. Sing gelung Puntadewa kakangku Kanjeng Babu Kunthi. Nalika wiwit lair, Puntadewa wis ngagem gelung keling. Nanging kena ngapa lagi iki mbok luputake. Ora biyen nalika Puntadewa lair, tumuli digelung dening Kunthi Bambu, ora mbok elekake. Terus biyen dewa-dewa apa? Mula saka petunganku perkara nggone Puntadewa nganggo gelung keling mbok luputake, kowe ora mrentrul saka atimu dhewe. Nanging pancen ana wong jaluk, pancen ana wong mutah karo guru kakekku supaya nggone ngagem gelung keling dadi jalaran keluputane Puntadewa, tumuli bakal mbok paringi pidana. Ya ngono apa ora? Wah, titis tenan bocah iki. Pripun, Di? Kok kendel menika? Sekak nggih. Sekak dos pundi? Tegesipun sampun mboten saged endo. Werkudara pancen pinter tenan kok. Mula wektu dina iki aku duwe panyokra bawa yen nggonmu ngluputake marang Puntadewa kakangku, kuwi ora merga mrentrul saka atimu, ning merga saka penjaluke wong kang ora seneng karo Pandhawa, wong kang ora demen karo para Pandhawa, tumuli munggah ning kayangan lan jaluk supaya dadi jalaran Pandhawa disirnakake. Mbuh perkarane apa? Tumuli kowe golek-golek keluputaning para Pandhawa, golek-golek keluputane barep kakangku. Ya ngono apa ora? Aja goro, kowe dewa Kulinagara. Wah, ora dipercaya dening kawulamu, ora dipercaya dening titahmu Bathara Guru. Nyatangening kalangkuan aklar mandan moncar tinon lir kekunang surem sorot edan padang kasur lan pajaring purnameng gegono dasare mangsa katiga ing Kakang Trada kados pundi? Apun kebedhek kok panjenengan iku rasa dadak piye-piye. Blaka suta kemawon. Ya, pancen sayektine ana titah ing kepingin sira para Pandhawa sirna. Mula ulun tumuli nimbali marang kadang kita Puntadewa, rasa dadak kowe bingung. Aku ora bakal sengit karo titah sing bakal gawe sengsaraning para Pandhawa. Yen pancen kuwi titah sing jaluk supaya Pandhawa tekaning pati, aja walang ati, aja sangga runggi. Gage aku sak sedulur Patenana. Werkudara aja ngono. Kita kuwi ora luput kok njaluk paten iki piye? Wis ben lega atine wong sing ora seneng karo Pandhawa. Yen ngono ki kita bakal gelem nampa pidana saka ulun, ora gelem sebab apa. Kinarya tandha bektine aku minangka titahmu, aku mbok pidana anane mung sarwa manut. Mula wektu dina iki yen pancen kowe arep midana karo aku sak sedulur, aja tida-tida ning tumuli patrapana paukuman sing abot sisan. Kita njaluk dipatrapi paukuman apa? Lebokno ning kawah Candra Dimuka. Werkudara, walah. Kawah Candra Dimuka kuwi panase 1000 Kak. Panas marcapada. Lah kok kita malah kepengin dicemplungake nang kawah ki piye? Wah, ya wis ben. Men lega atine menungso sing jaluk supaya Pandhawa tekaning pati. Yen ngono wis madhep mantep nggon kita bakal nyemplung telenging kawah. Ora madhep mantep sebab apa? Ulun bakal ndangu kelawan Yama Dipati supaya nyemplungake kita ning telenging kawah Candra Dimuka. Ora usah kangelan ngutus karo Yama Dipati. Tuduna Bathara Antrada dalan sing tumuju ning kawah. Adhiku telu tak gendhonge cemplungane kawah Candra Dimuka.
Pandhawa tata gati Wisraya Indriyaksasara Maruta Pawana Bana Margana Kakang Rada sapengeripun Werkudara teka wonten yaksa aku Dewa Amral Bathara Guru Dewa Amral kepiye kowe kendhak sikara karo titah tanpa dosa papat cacahe Werkudara Janaka lan kembar aku njaluk supaya titah ingkang tanpa dosa kuwi balekna marang Marcapada wis kebacut ulun cemplungake ning telenging kawah Candradimuka kowe nyemplungake satriya papat ana ing kawah Candradimuka ya pancen mengkono wah la ora pantes kegulung kayangan Bathara Guru lunga kok sing dimplok sirahku kuwi nyuwun pangapura pukulun Bathara Narada sakarep kita wis mangsa bareng kayangan arta mbok kapake wis mangsa bareng men kapok Bathara Guru iya Maya ora lidhok ujaring wong daplok ndaraku arep cemplungke kawah ning Candradimuka untung Semar kok weruh prapting tepi ning kawah Sang Werkudara nganti Dyan Arjuna wiwah kembar nalika semanten datan wigih ringa-ringa sigra prapting telenging kawah Candradimuka Sang Werkudara wau gumun aku. Gumun pripun? Wah. Nyemplung telenging kawah geni ora krasa panas. Kawah Candradimuka menika mboten sebaini kawah. Nek pancen titah sing mlebet telenging kawah mongko tanpa dosa, tanpa luput niku ya ora krasa panas. Tanpa beda wonten ing dedaratan. Wah, elok kanane nggih. Lah sampean kersane pripun kok malah njaluk cemplung kawah? Wah, pancen ana niat sing tak gebeng ana ing telenging ati. Niate pripun? Aku butuh ketemu karo Bapa Pandulan Babu Madrim Semar.
putra saking kutha Sangkara kula yen amutusa Sang Sri Dipul kula. Wah, kowe mandheg ana ing tengah-tengahing kawah. Geni ingkang mulat-mulat warnane abang. Iki tak sawang ana wujuding geni loro ingkang warnane biru. Wah, iki apa? Sawu ngeten. Nek sampeyan ajeng pinanggih kalian Kang Rama lan Kang Ibu ingkang kedah nyaur utangipun mapan wonten telenging kawah Candradimuka. Duk nalika ingkang Ibu Dewi Madrim nyuwun ngampil Lembu Andini. Wekasan Kang Rama sinuwun Prabu Pandhu ngupata sumpah benjang menawi sampun telas tulisipun sagah mapan wonten ing kawah Candradimuka. Lah niki pancen wujude pun boten wutuh, wujud titah. Amung wujud sukma ingkang tasih mapan wonten lenging kawah. Sukma ingkang suci mapan wonten geni ingkang abrit menika mujudaken geni ingkang biru. Niki ingkang Rama kalih ingkang Ibu Ndara. Wah, Bobo Pandhu. Oh. Kanjeng Ibu, mboten kinten babar pisan bilih kula pinanggih kan Kanjeng Ibu. Kanjeng Ibu, kula ingkang putra pun kula Sedewa, Ibu. Anakku nggih anakku Arjuna. Nek kula Sedewa, apa dene Werkudara? Wah, Bobo Pandhu apa? Pun bapa ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan. Dene saka pangestine Atmajaku Pandhawa 5. Wekasan ana dalan nggone Sirat Atmajaku pinanggih kelawan pun bapa. Nanging aja duwe rasa kuwatir. Nadyan satemene wong atuwamu mapan ana ing telenging kawah. Nanging sejatine ora krasa kaya dene nampa pasiksan. Jermung netepi marang piutang ing wis nate pun Rama ucapake. Mula kang sangka kuwi leremna rasamu. Leremna Werkudara. Aja kumrangsang nggone darebi gegayuhan mundhak mandheg dalan ora prayoga. Ora bakal metu saka kawah yen Bapa Pandhu durung isa manjing ana ing kasuwargan. Nadyan tau nono Widanana. Aku ora bakal bali marang Marcapada yen Bapa Pandhu durung entuk palimarma saka Bathara Guru kakekku satemah isa manjing telenging kasuwargan. Pandhu bapakku. Kang Ismaya, iya. Mapan wonten telenging kawah. Nututi ndara-ndaraku. Wong ora kleru, wong ora luput. Mung merga nggonmu entuk pamuthahe Betari Durga wekasan kowe ndangu karo Ndara Puntadewa. Ning adine papat dadi wakile. Wong ora salah, wong ora kleru ming wakil kok tok patrapi paukuman. Tok cemplungake ana ing kawah. Menika Werkudara ingkang nyuwun, mestine kowe ngelekke, mestine kowe ora bakal nibake pidana nek pancen ora luput. Nggih. Ngopo kowe kok tekan kene? Kaiwangan risak, Kakang. Mergane wonten yaksa ingkang ngamuk punggung Suratantaha Nirbaya Nirwikara. Wekasan ngrisak dhateng Kaiwangan Suralaya. Kakang kula nyuwun senjata pitulung tumbak kenceng. Sapa sing tok suwuni senjata pitulung?
para Pandhawa menika Kakang. Ndara Werkudara Dipol piye? Guru nyuwun senjata pitulung dhateng bendaraku sedayanipun ing sami mapan wonten ing mriki. Ning saene ora sah mangtulungi men kapok karo kelakuane. Aduh Kakang Ismaya, kula nyuwun tulung. Kula trimbujuk dhateng pun Werkudara Janaka menapa dene kembar supados damel tentrem kayangan. Aku ora iso omong apa-apa kabeh ana lambe atine ndara-ndaraku. Kayangan tak gawene tentrem karo jlambruk. Bapakku, mbokku gawe tentrem papano ning kasuwargan. Kuwi ing dadi pamintamu Werkudara. Yo. Bawa Bandu Babu Matrib to unggahku ning kasuwargan buta mau tak patenane. Yo. Ulun Nayogyani. Ora mung kandheng ana ing pangucap, nanging kababar dadi pakarti dina iki uga Pandu kelawan Madrim kaya wis lunas utange nggone nyaur nalika sumpah prasetya. Ulun unggahke ana ing swarga Nur Kastuba Werkudara. Kayangan tak gawe sungsang bawana balik. Tan Grahita yaksa ing dadosan saking Prabu Darma Kusuma. Kenging jemparing Sang Arjuna nadyan namung sagelagah. Parandene kenging jejantung tembus butul prapteng walikat. Ilang wujuding yaksa nata ngamarta Prabu Puntadewa. Kakang Werkudara. Iya. Yayi piye? Nggone Syadi duwe kegayuhan lan ana kalodhangan munggah ning Kayiwangan. Hantu pamujine mbarep kakangku. Atiku wis lega. Atiku wis bungah. Lire piye Dimas sira matur kaya mengkono? Merga saka panuntune Kakek Semar, ya Dipol. Aku ketemu karo Sukmane Bapa Pandu lan Babu Madrim. Lan aku wis matur ngersaning pukulun Bathara Guru dina samengko. Pandu bapakku karo Madrim ibuku wis munggah ana ing swarga. Aduh kadangipun Kakang. Melu bungah pun Kakang melu seneng dene Syadi wis kelakon penjangkane. Yo mula Yayi dina samengko ayo daya-daya enggal bali marang Praja Ngamarta
mesake sangganing para kawula ingkang padha koncatan lan para Pandhawa. Yayi, Yayi Aji. Prabu inggih sumusul dhateng para Pandhawa inggih kasinggan mekaten krana kula mireng ngabar bilih para Pandhawa murca saking negari Ngamarta tumunten ing Raka Jemujug wonten negari Ngamarta nampi aturipun sangganing para putra bilih Pandhawa mapan wonten ing Suralaya nalika semanten kula sampun tanggap menawi dados kersanipun kadang-kadang kula para Pandhawa Kresna kakangku Werkudara iya. Piye Yayi entuk pamujimu pangestune Kresna kakangku kabeh wis bisa rancak Bapa Pandhu Babu Madri wis munggah ning kasuwargan syukur pun Kakang melu mangayu bagya seketi jumuruk nggih niku sing jeneng anak niku duwe kewajiban nyuwargake wong tuwa niki mung dadi kaca benggala dene Ndara Pandhu ingkang wis sawetawis mapan wonten ing Lokabaka menika mboten kok ateges tumunten Ndara Pandhu menika mergi saka pamuthaipun Ndara Werkudara tumunten saged minggah wonten ing kasuwargan mboten namung sedaya menika tatandha dhateng lelabetanipun putra kewajibanipun putra ingkang tansah mboten mingkuh saking jiwaning kasatriyan wekasan saged anjurung dhateng tiyang sepuh manjing wonten ing kasuwargan ingkang nami swarga menika mboten kok papan ingkang endah, mboten kok papan ingkang sae. Ning swarga menika ugi saged dipun wastani tiyang sepuh ingkang tansah ngulataken dhateng solah bawanipun putra, mongko putra tansah ngabekti dhateng tiyang sepuh, mboten nate tumindak ingkang awon, nengenaken dhateng kautaman kebak unggah-ungguh sarta netepi kewajibanipun gesang kanthi tuntas. Menika mujudaken swarganing tiyang sepuh ugi lho, Ndara.